Bismillahirrahmanirrahim. Fa in qulta mongko lamun takon sira fa ayyut tariqaini mongko utawi dinti dalan loro iku asluku nempuh kula tariqul khaufi nempuh kula ing dalan khauf au tariqur roja'i utawi dalan roja. Kalau kamu bertanya jalan mana yang harus ditempuh ini, jalan khauf atau jalan roja, yuqalu den jawab laka maring sira bal al murakkabu balik kang den susun bainahuma antarane rojak lan khauf ya, jadi gabungan antara keduanya yang harus ditempuh itu. Falaqad qila mongko yekti teman-teman wis den ngendikaake man sapane wong gola bakang ngelindih alih ing atase man apa arroja urojak sora mongko dadi sapa man dadi murjian wong golongan murjiah. Wong golongan murjiah itu ya. Murjiah itu satu gagasan yang muncul pada zaman Abbasiyah ya. Muncul pada zaman Abbasiyah yang menyatakan bahwa tindakan manusia di dunia ini, manusia tidak bisa mengadili tindakan apapun di dunia ini karena segala sesuatu nanti akan diputuskan oleh Allah sendiri di akhirat. Murji'ah. Ya, dari arja itu menunda, mengakhirkan penghakiman atas perbuatan manusia nanti di akhirat. Ini golongan murji'ah. Jadi nek dunia ini ya apakah melakukan dosa ini itu, kesalahan ini itu ya nanti Allah sendiri yang akan memutuskan. Dan dia menganggap bahwa ya ibadah itu ya tidak akan ada pengaruhnya, maksiat tidak akan pengaruhnya karena semua kembali kepada kehendak Allah saja, semau-maunya Allah. Ini golongan murji'ah. Ya, sora murji'an bihi sebab ngelindhiye rojak. Rubbama yukhafu terkadang den kuwatirake alih ing atase wong apa ai yasira yen to dadi sapa wong dadi khuramiyan wong golongan khurami iki malah ya lebih ekstrim. Khurami ini juga zaman Abbasiyah ya, ini gerakan ini sebenarnya muncul sebagai ekspresi apa jenenge ekspresi anti Arab oleh orang-orang Persia. Pemimpinnya jenenge Babak Khoromdin, mulane dijenengi Khuromiyah. Karena pemimpinnya namanya Babak Khoromdin. Jadi dia ini membuat propaganda ya bahwa Arab dan Islam telah menjajah Persia. Maka kemudian dia mengubarkan perlawanan dengan menganjurkan maksiat. Jadi malah ekstrim itu Khuromiyah ini. Gerakan menganjurkan maksiat sebagai ekspresi menentang Arab dan menentang Islam. Cara mono nasionalisme Persia kira-kira ya, merasa dijajah oleh Arab. Karena memang itu Persia ditaklukkan oleh Arab pada waktu itu ya. Ini Khuromiyah. Nah, wa man lan sapane wong gola-gola bakal nglindhe ale ing atase man apa al khaufu. Khauf sorot mongko dadi zaman dadi harurian. Wong golongan Haruriyah. Haruriyah itu ini ideologi dari yang kemudian
melahirkan Khawarij, ini Haruriyah ini. Harur itu maknanya bebas. Dinamai begitu karena mereka menyatakan membebaskan diri dari ikatan dengan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Membebaskan diri dari baiat terhadap Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Maka pada perkembangan berikutnya ini menjadi kelompok Khawarij itu, Haruriyah ini. Nah, kelompok Haruriyah ini ekstrim dalam arti apa-apa gantuk, apa-apa enggak boleh. Maka kadang-kadang disebut sebagai muhakkimah. Golongan Haruriyah kadang disebut muhakkimah karena semua harus dikembalikan kepada pada teks lafziyah dari Quran. Semboyannya itu la hukma illa lillah. La hukma illa lillah. Semua harus dikembalikan pada teks yang letterlek dari Quran. Itu muhakkimah atau Haruriyah ini. Yang kemudian menjadi Khawarij. Nah, dari ekstrim ini wong saiki nek muni antara radikal atau liberal. Ngono-ngono iku sakjane ngawur ngono. Sakjane ora ono hubungane. Radikalisme karo liberalisme. Wong saiki mari itu ndak mau jujur, tidak mau jujur melihat sejarah. Semuanya kita cuma terjebak di dalam persaingan antar kelompok di masa kini. Dan itu masalahnya tidak ada di situ. Aku muni kalau Amerika menginvasi Indonesia, seandainya Amerika menginvasi Indonesia, saya jadi teroris. Aku muni ngono. Terorisme itu bukan soal aliran keagamaan. Ini soal sejarah peradaban. Semono iku pokoke. Kowe nek terlalu rojak iku dadine terus sakarepe dhewe. Kaya kelompok Murji'ah utawa malah kelompok Huromiyah itu. Nek kalau terlalu khauf itu bisa jadi Haruriyah, jadi koyo wong Khawarij ngono iku. Nah, ambal muradu tekang den kersakake iku allayan farida yen to ora ijenan apa sapa wong bihadima kelawan salah sijine roja lan khauf dunal akhiri tanpa liyane. Jangan cuma make salah satu saja, harus dua-duanya. Fa inna bil haqiqati mongkosdune kelawan hakikat arroja al hakikiyah kang hakiki iku la fakhu ora pisah-pisah apa rojak hakiki anil khaufil hakiki saking khauf kang hakiki. Rojak yang hakiki itu tidak terpisahkan dari khauf yang hakiki. Wal khauful hakikiyu tai khauf hakiki kula yang fakhu ora pisah-pisah apa khauf hakiki anir rojai sanging rojak al hakiki kang hakiki. Sebaliknya khauf hakiki tidak bisa dipisahkan dari rojak hakiki. Walidali kawan kono madkur kila den ngendikaake ar-roja'u kullu ta roja yus kabehane roja iku li ahli khaufi kedue ahli khauf. Ya, yang namanya roja itu ada pada orang yang punya khauf. Lal amni orang bukan orane wong sing rumangsa aman ngono ya. Orane ahli aman, ahli khauf bukan ahli aman. Di roja itu yang bisa punya roja itu adalah orang yang punya khauf bukan orang yang merasa aman.
Wal khaufu ta khauf kullu sakabehane khauf iku ahli rojai kedue ahli roja lal yaksi orane ahli yaksi ahli putus asa. Ya khauf itu sepenuhnya ada pada orang yang punya roja, bukan orang yang putus asa. Fa in qulta ya fa in qulta mongko lamun ngucap sira fal yakunu mongko ana ta ana apa ahadu masalah siji rojak khauf iku arjahu luwih kuat menal akhori tinimbang liyane. Mana yang apakah salah satu dari dua itu ada yang lebih kuat, lebih artinya lebih penting, lebih utama dari yang lain. Au aksaru to luweh akeh apane dikron ngiling-ngilinge bikhalin kelawan babar pisan. Apakah ada yang memang harus lebih dipentingkan dan lebih banyak diingat dari yang lain di antara kedua itu? Fa'alam mengko ngerti sira annal abdas dune kawula iku kanan likane ana sapa kawula iku sahihan sehat ora lara qawiyan tur kuat fal khaufu mengko te khauf iku aula luwih utama bi kelawan kawula luwih utama ya. Nah wa idza marida lan nalikane lara sapa kawula wa dhaufa lan apes sapa kawula la siyama idza asrafa luweh-luweh nalikane margi sapa kawula alal akhirat ing atase akhirat tegese wis meh mati farroja'u mengko te roja iku aula luweh utama kada kaya mengkono mazkur sami tukurungu ingsun ulama ing para ulama yaquluna padha ngendikan sapa ulama. Ya kalau kamu dalam keadaan sehat, kuat, waras wiris, ya khauf itu lebih utama daripada roja. Nah, ketika orang itu dalam keadaan sakit dan lemah, apalagi mendekati ajal, maka roja lebih utama. Pada saat itu roja lebih utama. Ya, demikian pendapat para ulama. Kultu mengucap sapa ingsun Imam Ghazali wa dzalika mengkono-mengkono mazkur pandangane para ulama yang seperti itu iku lima krana barang ruwiya kang diriwayatake apa ma annallahu subhanahu wa ta'ala stune Gusti Allah subhanahu wa ta'ala iku yaqulu ketika sapa Allah ana indal munkasirati ana ta ingsun Allah iku indal munkasirati ing dalem sandinge wong kang pecah apa kulubuhum atine atine wong ya. Min makhofati sebab wedi marang ingsun Allah. Gusti Allah ini hadis qudsi iki. Gusti Allah dawuh ana indal munkasirati qulubuhum min makhofati. Aku ini berada di sisi orang yang pecah hatinya karena takut kepadaku. Firman Allah. Fayasiru moko dadi apa roja'uhu rojae wong iku aulalu utama fi dzalikal waqti ing dalem kono-kono wektu ling kisari qalbi krana pecahe atine wong wa khaufihi lan utine wong al mutaqaddimi kang wis dhisik zaman sehati ing dalem zamane sehat wal kuwat lan kuat ya wal amkani lan mampu karena pada waktu sehat pada waktu kuat dan perkasa mampu melakukan apa saja dia sudah mengedepankan khauf maka pada saat hatinya takut pada puncak takutnya kepada Allah dia harus bisa harus bisa menghadirkan roja di dalam hatinya pengharapan kepada Allah supaya tidak putus asa. Walidzalika lan krana kono-kono mazkur yuqalu den dawake lahum maring wong-wong saleh ya wong-wong sing istiqomah dawake la takhafu wa la tahzanu padha-padha kuwatir sira kabeh
aja padha wedi sira kabeh wala tahzanu lan aja padha susah sira kabeh. Karena dia sedang merasakan rasa takut yang memuncak kepada Allah. Nah, kemudian dikatakan kepada mereka, jangan takut dan jangan bersedih. Nah, fa in qulta mongko lamun takon sira, alaisa ana to mboten wonten niku qad jaat teman-teman pun dugi napa al-akhbaru pinten-pinten hadis al-katsiratu kang kathah fi husnidzonni ing dalam husnudzon billahi kelawan Gusti Allah wa targhibi lan damel remen fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono husnudzon. Bukankah ada banyak hadis yang menyatakan atau menerangkan tentang husnudzon kepada Allah dan menganjurkan husnudzon kepada Allah. Fa'alam kau ngerti sira anna min husnudzonni sedune iku setengah saing husnudzon billahi taala kelan Allah taala iku al hadaru ngreksa min maksiati saking maksiat marang Allah, tegese wedi ora wani nglakoni maksiat. Wal khaufu lan wedi min iqabi saking siksane Allah, wal istihadu lan nemen-nemen fi khidmatihi ing dalem ngladeni Allah, khidmah marang Allah. Termasuk husnudzon itu adalah menghindari maksiat, takut kepada siksanya Allah dan bersungguh-sungguh di dalam khidmah kepada Allah. Itu bagian dari husnudzon. Ya. Itu kita ingat ketika Syekh Abdul Qadir Jilani digoda oleh iblis yang mengatakan, aku sudah ridho kepadamu. Iblis yang bicara seolah-olah dia adalah Tuhan, mengatakan kepada Syekh Abdul Qadir Jilani, aku sudah ridho kepadamu, maka sejak sekarang kamu boleh melakukan apa saja sesukamu. Kamu boleh melakukan apa saja sesukamu. Syekh Abdul Qadir Jilani langsung tahu ini pasti iblis, langsung dilempar bagia itu sambil diusir, ihsa ya lain, menyingkir dari sini, kamu yang terlaknat, wahai yang terlaknat, iblis. Kenapa Imam Syekh Abdul Qadir Jilani tahu bahwa itu iblis? Karena ini suara ini mempersilahkan berbuat apa saja sesukamu. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala tidak mungkin memerintahkan, mempersilahkan, apalagi memerintahkan hambanya untuk berbuat jelek, tidak mungkin. Ya. Allah tidak mungkin, keyakinan bahwa Allah tidak mungkin memperbolehkan hambanya berbuat jelek, ya, itu adalah bagian dari husnudzon kepada Allah. Bagian dari prasangka baik kepada Allah. Bahwa Allah pasti hanya akan memperbolehkan hambanya berbuat yang baik-baik saja, bukan yang jelek. Naam wa alam lan ngerti sira annaha huna sedune iku tetep ing dalem kono aslan asilan pokok kang kukuh wa nuktatan lan nukta azizatan kang mulya. Ya, yaglatu kang kliru fiha ing dalam nuktah sapa al-katsirun akeh minan nasi sang menungso. Dalam hal rojak dan khauf itu ada satu pokok pikiran, satu poin yang penting yang banyak orang keliru, salah paham. Wa utawi asal iku annal farqa, studi perbedaan benar rojai antarane rojak wal umniyati lan ngalamun, antarane harapan dan lamunan. Apa bedanya harapan dan lamunan? Iku anar roja asdune rojak harapan ku yakunu ana apa rojak iku ala aslin ing ngatasé dasar asal
ada asal usulnya namanya roja itu, ada dasarnya. Wa tamanni utawi lamunan ngalamun niku layakun ora ana apa tamanni ala aslin ngatasé dasar pokok. Ora ana landasane. Roja itu adalah dasarnya. Kalau lamunan ndak ada landasannya. Maksudnya gimana? Misalu tae contone mazkur iku man wong zaro akan nandur sapa wong zaraan ing tanduran wis dalan teman-teman sapa man wa jamaah lan ngumpulake sapa man bedaron ing apa ya tumpukan panen. Bedaron ing tumpukan panen. Sumayaqulu nuli ngucap sapa man arju arep-arep ingsun ayah sula ing yen to hasil li kedue ingsun minhu saking tanduran mi'ata qafizin ing 100 qafiz. Apa mi'atu qafizin 100 qafiz. 100 qafiz itu apa? Qafiz itu ukuran yang setara dengan 1 sok. Sak sok. 1 qafiz itu sama dengan 1 sok. Sok zakat fitrah itu. 1 sok itu menurut yang paling hati-hati itu 4/4 liter, 4,25 liter ya ora kilo, liter. 4,25 liter itu 1 sok. 1 qafiz sama dengan 1 qafiz. 1 qafiz berarti 1 sok. Ya, nah, fadzalika ta mengkono-mengkono mazkur minhu saking man kurojaan rojak. Kalau ada orang bercocok tanam, menanam padi misalnya, dan dia bersungguh-sungguh di dalam menanam dan merawat tanamannya itu. Dan pada saat panen dia kumpulkan panennya sampai bertumpuk-tumpuk lalu dia katakan, ini aku berharap ini panennya ini ada 100 qafiz. Ada 1 ton. Itu sudah ngelumpuk lalu ini saya berharap ini panenan ini ada 1 ton. Sudah dipanen. Harapan bahwa sudah ada 1 ton itu yang disebut rojak. Wa akharu ta wong kang meneh iku la yazra'u, ora nandur sapa akhar zar'an ing tanduran. Wa ma ya'malu lan ora mergawe sapa wong sapa akhar yauman ing dalam sedina wae amalan ing sawijining amal dan tidak bekerja sama sekali. Fadzahaba mongko lunga sapa wong wa namalan micek sapa wong menturu wa falalan lale sapa wong kepeka ya utawa nglalekake sanatahu ing taune wong faidan mongko faida jaa mongko nalikane teka apa waktul bayadiri wektune panen yakulu ngucap sapa wong arju ngarep-arep ingsun ayah sulah ing yen to hasil li kedue ingsun minhu saking tanduran apa mi'atu qafizin 100 qafiz fayuqalu mongko den ucapake sapa lahu maring man ya fayuqalu mongko den ucapake lahu maring man min aina sangka endi laka iku tetep kedue sira hadar roja'u utawi kilah roja. Lho kok arep-arep ngono arep-arep kondi. Inna madzalika ing pestune mengkono-mengkono mazkur iku umniyatun kayalan ya. Lamunan bila aslin kelawan tanpa landasan, tanpa dasar. Kalau ada orang menanam tidak, bekerja juga tidak, tidur geludung setahun enggak ngapa-ngapain. Dan ketika musim panen tiba dia aku berharap aku bisa dapat padi 1 ton. Nah, ya jenenge ngalamun. Dari mana dia berharap dapat
1 ton, dia tidak menanam, tidak bekerja, tidak ngapa-ngapain. Ya. Itu namanya bukan rojak, tapi lamunan yang tanpa dasar. Ya, fal kadzalika mangko kaya begono mazkur iku kaya mengkono-mengkono mazkur abdu ta kawula ila stahadana kana teman-teman sapa kawula fi ibadatillah yang dalam ibadah marang Allah wa tahalan leren sapa kawula an maksiatillah taala saing maksiat marang Allah taala yaqulu ngucap sapa kawula arju arep-arep sapa ingsun ayyataqabbala ing yen to nampa sapa Allah Gusti Allah minni saking ingsun hadzal yasira iki lah ibadah kang sithik wa yutimmal yen to nyempurnakake sapa Allah hadzal taksira ikilah kekurangan ya kesembronoan artinya kekurangan di dalam ibadah wa yu'azzima lan yen to gedhekake sapa Allah asawaba ing ganjaran wa ya'fu lan ngapura sapa Allah anzal saking kepleset saking plesetan ya wa ahsana lan bagusake sapa wong azonna ing pencana fahaza mengko tawi iki min saking wong iku roja. Kalau ada seorang hamba dia beribadah secara bersungguh-sungguh berhenti dari maksiat ya, tidak melakukan maksiat. Kemudian dia berkata, aku berharap Allah menerima ibadahku ini walaupun sedikit dan menyempurnakan kekurangan-kekurangannya. Allah memberikan pahala yang besar dan mengampuni dosaku lah. Itu namanya rojak. Dia berprasangka baik kepada Allah itu namanya rojak karena sudah beramal. Nah wa amma idza qafala anapun nalikane lali sapa wong an zalika saya mengkono-kono ibadah lan nglereni maksiat wa tarakalan ninggal sapa wong taati ing pira-pira taat warta kabalan nglakoni sapa wong al maasi ing pira-pira maksiat al maasiyah ing pira-pira maksiat walam yuballan ora peduli sapa wong bisuhtillahi taala kelawan bundune Allah taala wala ridhohu lan ora nek ridhone Gusti Allah wala wa'dahu wala wa'di lan ora nek kelawan janjine Allah wa wa'idihi lan ancaman Allah ya. La kok summa akhozan nuli tumandang sapa wong iku yakulu ngucap wong arju arep-arep ingsun binallahi saing Gusti Allah al jannata ing swarga wan najat lan slamet minan nari saing neraka ya fadzalika mengko mengkono guneman minu saking wong saking kawula iku umniyatun ngalamun la hasila ora ana hasil ku maujud tahta ing dalem ngisore umniyah samaha ngarani sapa kawula ha ing umniyah ya ngarani rojaan ing rojak wa husnuzanni lan husnuzon wa zalika ta mengkono ngarani rojak lan husnuzon minhu saking wong saking kawula iku khotoun keliru wa dolalul lan sasar. Nah kalau sebaliknya kalau ada orang dia tidak melakukan ibadah taat malah melakukan maksiat-maksiat tidak peduli tidak takut kepada murka Allah tidak peduli apakah Allah itu ridho atau tidak peduli kepada janji-janji Allah maupun ancaman-ancamannya lah kok tiba-tiba dia bilang berharap mendapatkan surga dan selamat dari neraka ya namanya ngalamun tidak ada tidak ada hasil sama sekali. Tidak mungkin, artinya tidak mungkin terjadi. Hasil itu tidak mungkin terjadi. Dia menyebutnya rojak dan husnudzon, tapi itu sebetulnya keliru dan sesat. Itu bukan husnudzon, bukan rojak, tapi ngalamun. Waqat nazama lan teman-teman wis nyanyekake gawe nazam al makna ing makna sapa al qailu wong kang ngendikan piye ya tarjun najat tawalam tasluk masalikaha inna safinata la tajri alal yabasi tarjun ngarep-arep sira an najata ing slamet walam tasluk lan orang melaku sira masalikah enggon mlakune slamet ya iku ngalamun jenenge sebab inna safina tasdune prau
iku latasri ora mlaku apa prau al yabasi ing atase panggonan garing. Ya. Kamu berharap selamat tapi kamu tidak mau menempuh jalan keselamatan. Mengharapkan selamat kok tidak mau menempuh jalan keselamatan. Tidak masuk akal. Sebagaimana halnya perahu itu tidak mungkin berjalan di tempat yang kering. Wow, no perahu lewat jalan tol misalnya. Coba pakai roda. Ya, perahu yang ning banyu. Kultu ngucap sapa ingsun Imam Ghazali, wa malan iku setengah sang barang, yubayinu kang nerangake apa mahazal asla ing ikilah pokok. Ma utai barang rawaina kang wis riwayatake sapa ingsun Imam Ghazali an Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaiku ana ustune Kanjeng Nabi qala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al kaisu te wong kang cerdas, wong kang pinter, wong kang mlaku akale iku man wong dana kang nundukake sapa man nafsu ing nafsune man wa amilan ngamal sapa man lima krana barang ba'dal mauti kang tetep ing dalem sause mati wal ajizu ta wong kang apes iku man wong kang lemah iku man wong ittaba kang nuruti apa nafsune man nuruti hawa ing kepinginane ittaba akan nuruti sapa man nafsu ing nafsune man yaiku hawane kepinginane nafsu wa tamannalan kepengin sapa man Allah azza wa jalla ing atase Allah azza wa jalla ngepinginake al amaniya ing pira-pira kepinginan jenenge ya wong sing apes. Orang yang cerdas adalah orang yang menundukkan nafsunya dan kemudian beramal untuk kepentingan sesudah mati nanti. Sedangkan orang yang lemah, tegese lemah ya termasuk yang goblok ya, termasuk yang bento. Orang yang menuruti keinginan nafsunya dan kemudian dia menginginkan macam-macam keinginan dari Allah Subhanahu wa taala. Nuruti nafsu tapi menginginkan anugerah Allah. Ini jenenge bento. Wa fi dzalika dalam kono-kono mazkur qala Hasanul Basri ketika sapa Imam Hasan Al-Basri rahimahullah ya piye ngendikane anak kuaman sedune pira-pira kaum iku alhamahum ngono ya mem iku ben mau tulisan alhamahum ngono iku alhamahum ngilhami hum ing akwam apa amani yul maghfirati pira-pira kepinginan maghfirah aku kita eling iku ora alhamah alhat iku dari segi lafat ya cocok mergo amani iku jamak taksir biasane iku ditaknis jamak taksir alhat itu nggawe lelahan membuat dia enak-enakan lelahan alhathum ngono nggawe lelahan ing kaum apa amani yul maghfirati kepinginan oleh maghfirah karena dia melamun tentang maghfirah dia jadi enak-enakan ngono hatta kharaju sehingga metu sapa kaum minad dunya saing donya mafali sahale padha bangkrut walesat lan ora ana iku lahum tetep kedue akwam apa hasanatun satu kebagusan fayaqulu moko ngucap sapa ahadum salah sijine akwam ini sedune ingsun ku sinu bagusake sapa ingsun aljanna ing penyono birobi kelan pangeran ingsun wa kadzibalan dobos sapa ahaduhum ngapusi
Lau ahsana lamun bagusake sapa ahadum azunna ing penyono birobi kelan pangerane ahadum la ahsana yakti bagusake sapa ahadum al amala ngamal lahu krana Allah. Imam Hasan Basri ini ada orang-orang yang melamun tentang maghfirah kemudian enak-enakan sehingga mereka mati dalam keadaan bangkrut tanpa membawa kebaikan sedikit pun. Di antara mereka ada orang yang berkata, aku berkhusnudzon kepada Allah kok aku, berprasangka baik kepada Allah. Omongan begitu itu omongan yang omongan bohong. Kalau dia berprasangka baik kepada Allah, membaikkan prasangka kepada Allah, ya seharusnya dia membaikkan amalnya karena Allah. Dasarnya apa? Summatalan uli maca sapa Imam Hasan al-Basri qaulahu ta'ala yang dawuh Allah Ta'ala ya. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan shalihan al-ayat iki ketoke ning gone kafir ya. Iku sing teruse kita fal ya'mal 'amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Faman mongko sapane wong kana kang ana sapa man iku yarju ngarep sapa man nika arabi ing ketemu pangerane man fal ya'mal mongko supaya ngamal sapa man amalan ing ngamal shalihan kang saleh ayah wala yusyrik lan supaya ora nyekutake sapa man bi ibadati rabbi kelawan ngibadahi marang pangerane man nyekutake ahadan ing wong suci ngono. Jadi kalau orang barang siapa berharap bertemu dengan Tuhannya ya dia harus hendaknya dia beramal soleh. Dawuh Allah menawi piye ku wa dzalikum zannukumul ladzi dzanantum bi rabbikum ardakum fa asbahtum minal khasirin. Iki untuk mencela orang yang melamun tadi itu. Dzalikum utahe mengkono-mengkono perkara iku zannukum penyono ira kabeh alladzi dzanantum kang nyono sira kabeh bi rabbikum kelawan pangeran ira kabeh. Ardakum gawe rusak apa penyono ing sira kabeh fasbahtum mongko dadi sira kabeh kumnal khosirina setengah saking wong-wong kang rugi, yaitu penyana yang merupakan lamunan itu dia mengira berbaik sangka kepada Allah tapi tidak melakukan apa-apa, tidak mau beramal soleh. Itu adalah persangkaan yang ngawur namanya, persangkaan yang merusak dirinya sendiri sehingga dia merugi. Wa an Ja'farin ad-Dubai, saking Ja'far ad-Dubai rahimahullah, ana ustune Syekh Ja'far qala ngendika sapa Syekh Ja'far. Ra'aitu wa ingsun Aba Maisarah ta ing Abu Maisarah. Abu Maisarah juga salah seorang sufi besar. Al-Abida kang ahli ibadah. Waqat batat lan teman-teman ketok apa adla'uhu pertelo apa adla'uhu pira-pira igane Abu Maisarah, igane ketok saking kurunya ya, saking kurune iku tulang iganya sampai kelihatan. Minal istihadi sebab nemen-nemen mulai ibadah, mulai tirakat. Kultu ngucap sapa ingsun matur sapa ingsun yarhamuka muga-muga paring rahmat melasi ing panjenengan. Sapa Allah Gusti Allah inna rahmatallahi sedune rahmate Gusti Allah ku wasi'atun jembar. Fagudiba mengko duka sapa Abu Maisarah. Duka. Wa qala ngendika sapa Abu Maisarah, "Haraita ana ta weruh sira ningali sira minni saing ingsun maing barang ya dulu kang nuduhake apa ma'al kunute ngatasé putus asa. Inna rahmatallahi sedune welase Gusti Allah qaribun parek minal muhsinina saking wong-wong kang agawe bagus." Ya, ini Ja'far ad-Dubai dia bertemu dengan Abu Maisarah dan melihatnya begitu kurus sampai tulang iganya kelihatan semua ya, karena kebanyakan tirakat.
Maka dia lalu Ja'far ini mendoakan Abu Maisarah, Masya Allah, semoga panjenengan dirahmati Allah, rahmatnya Allah itu luas, semoga panjenengan mendapatkan rahmat Allah. Didoakan begitu, malah marah si Abu Maisarah, apa kamu pikir aku ini putus asa kepada rahmat Allah apa gimana? Kamu doakan segala itu. Kamu kira aku begini ini aku tidak mendapat rahmat Allah apa? Apa kamu kira keadaanku yang kurus kering ini menunjukkan bahwa aku tidak mendapatkan rahmatnya Allah begitu? Sesungguhnya rahmat Allah itu dekat kepada orang-orang yang berbuat ihsan. Ya, nah, qala Ja'far, ngendika sapa Ja'far fa'abkani mongko gawe nangis ingsun apa qauluhu pengendikane Abu Maisarah. Nah, Imam Syekh Ja'far itu nangis dhewe malah karena menyadari kekeliruannya. Fa iza kana mongko nalikane ana sapa kullur rusuli sekabehane para rasul, para utusan, wal abdal lan wali-wali abdal ya, wal auliya lan para wali liyane, ma'akul hadal istihadi serta sekabehane ikilah perjuangan fit taatin dalam taat, wal hadar lan wedi ya, nginggati anil maksiati sae maksiat, murtabitina hale hale ngugemi temenanan, mengikatkan diri semua, mengikatkan diri pada perjuangan. Faiz takulu mongko ing apa takulu ngucap sira. Sekarang ya perhatikan. Itu semua utusan, semua wali-wali dengan segala tirakat beliau-beliau, tirakat semua. Kanjeng Nabi itu lapar pernah sampai mengganjal perutnya dengan batu saking laparnya. Salat sampai salat malam sampai bengkak kakinya. Dan sungguh-sungguh menghindari maksiat. Tanpa lengah sama sekali. Terus gimana coba kamu pikir mereka ya, para nabi dan para wali ini? Amakana ana ta ora ana iku laum tetep kedue para nabi lan para wali. Apa husnuzannin baguse penyono billahi kelawan Allah. Apa kamu pikir para nabi dan lain-lain para wali itu tidak punya baik sangka, tidak berbaik sangka kepada Allah, tidak punya baik sangka kepada Allah? Bala, jelas punya. Bala iya, jelas punya. Fa innahum muqasdune para rasul lan para wali kanu ana sapa para rasul lan wali iku a'lama luweh ngerti bisaati rahmati kelan jembare rahmati Allah. Wa ahsana lan luwih bagus apane donan penyanane bijudi kelan lomane Allah. Walakin alimu tetapine ngerti sapa para nabi lan wali annadzalika sedune mengkono-mengkono husnudzon dunal istihadi tanpa istihad iku umniyatun lamunan wa gururun lan tipuan. Ya, para nabi dan para rasul, para wali itu bukannya tidak punya husnudzon, tapi mereka tahu betul, mereka lebih tahu tentang luasnya rahmat Allah dan lebih baik husnudzonnya kepada Allah, kepada kemurahhatian Allah. Tapi mereka bertirakat habis-habisan begitu karena mereka tahu bahwa berbaik sangka tanpa perjuangan, berbaik sangka tanpa bersungguh-sungguh di dalam ibadah, dalam penghambaan, itu ngelamun sama dengan lamunan dan tipuan. Faktabir, mongko
ngalapot tulodo sira bihadil nuktati kelan ikilah nuktah. Ya. Ambillah teladan dari nuktah ini. Wa ta'ammal lan angen-angen sira halahum ing tingkae para rasul lan para wali wan tabih lan ngelilira sira menruk datika saking turu ira wallahu taala Allah taala wal taufiqi zat kang nguasani pitulungan. Naam faslun tawi iku pasal wa jumlatul amri utawi gemlengane perkara iku annakasdune sira ida tadzakkartan kalian ngeling nalikane ngeling-eling sira saat rahmatillah taala ing jembare rahmat Allah taala allati sabaqat kang disi apa lati apa rahmah ghadabahu ing bendune Allah wasiat lan jembari memenuhi apa rahmat kulla syai'in ing saben-saben suwiji summa ing kunta nuli lamun sing enak iku didadekno nganu wae, didadekno mukhafafah. In sing asale inna. Ya. Jadi tetep kanune apa jenenge maktufe iku tetep saat rahmatillah. Nuli eling ing kunta ing setuhune kelakuan ngono. Jadi idza tadakkarta nalikane ngeling-eling sira saat rahmatillah taala ing jembare rahmati Allah taala allati sabaqat kang disi apa rahmat ghadabahu ing bentunya Allah wa wasiat lan jembari apa rahmat kullasain ing sakabehane suwiji summa ing kunta nuli ngeling-eling sira ing setuhune kelakuan iku kunta ana sira iku min hadhil ummati saking ikilah umat almarhumati kang den welasi alkarimati kang mulya Allah taala mungguhe Allah taala ya summa ghayata fadli nuli ngeleng-eleng sira ing pol-polane lumane Allah al azimi kang agung wa kamala judihi lan sempurnane kelumanane Allah al karimi kang mulya wa ja'ala lan dadiake sapa Allah unwana kitabi ing judule kitabe Allah ilai kamaring sira kitab sing diturunkan kepada kita yaitu Quran ini seolah-olah kan kaya-kaya Gusti Allah ini menulis surat kepada kita wujudnya adalah Quran yaitu judule kitab Gusti Allah iku Bismillahirrahmanirrahim. Gusti Allah ndadekno judule kitab Bismillahirrahmanirrahim. Jelas maknane ning kono. Summa kasrota ayatihi nuli ngeleng-eleng sira ing akeh peparingi Allah ila kabaring sira. Wa nikmatilan nikmate Allah alaika ngatasé sira zahiratan hale bangsa zahir batinatan lan batin. Min ghairi safiin sing tanpa penolong au qadamin utawa jangkaan sabiqatin kang dhisik laka kedue sira ya kamu mengingat-ingat bahwa sekian banyak nikmat Allah diberikan kepadamu tanpa ada yang memintakan tanpa ada perbuatanmu yang membuatmu layak menerima nikmat itu. Ya. Jadi kalau kamu mengingat-ingat luasnya rahmat Allah yang mendahului murkanya yang memenuhi segala sesuatu dan kemudian engkau ingat bahwa engkau termasuk di antara umat yang dikasihi yang mulia umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bagi Allah di sisi Allah adalah umat yang dikasihi dan mulia dan kamu ingat
mentuknya kemurahatian Allah, sempurnanya kemurahatian Allah, dan bahwa Allah menjadikan judul kitabnya itu yaitu Quran itu Bismillahirrahmanirrahim. Kamu mengingat betapa banyak anugerah Allah kepadamu, nikmat-nikmat Allah untukmu, baik yang nikmat lahir maupun nikmat batin, yang diberikan tanpa ada yang menolongmu, tanpa pakai kata belece kamu itu diberi begitu aja, dan tanpa ada tindakanmu yang membuatmu layak menerima nikmat itu. Kamu belum melakukan apa-apa sudah diberi. Wa tadzakkar talan ngeleng-eleng sira menjani bin akhara saking iringan kang weneh, ngeleng-eleng kamala jalalihi ing sampurnane kagungane Allah, wa azmatihi lan ya kagungane Allah, wa idzama sultanihi lan agunge kerajaane Allah, wa haibatahu lan wibawane Allah, summa syiddata ghadabihi nuli apa jenenge abote murkane Allah, bahwa murka Allah itu berat untuk ditanggungkan. Alladzi la taqumu kang ora jumeneng lahu krana ghadabe Allah apa as-samawati pira-pira langit wal ardulan bumi. Langit dan bumi ini kalau ditimpa murka Allah rontok semua, bisa tegak. Summa ghayata ghaflatika nuli ngeling-eling ing mentoke pepeko ira kelalaian ira, wa kasrata dzunubika lan akeh dosa-dosa ira, wa jafwatika lan wangkot ira, begedut ira, ma'adik qati amri sertane lembute urusane Allah, wa khatari muamalatihi lan watirine muamalai Allah fi ihatati ilmihi ing dalem apa komplite ngelimputine ngilmune Allah, ilmu Allah yang meliputi segala sesuatu. Wa basarihi lan waspadane Allah bil uyubi kelan pira-pira cacat, wal huyubi lan pira-pira perkara kang samar. Summa husnawadihi nuli ngeleng-eleng sira ing baguse janjine Allah wa sabiran ganjarane Allah, alladzi la yablughu kang ora tumeka kunhahu ing hakikate ing sejatine janji lan ganjaran mau apa al-auhamu pira-pira pengangen-angen. Wa syiddata wa'idi lan eling sira ing abote ancamane Allah, wa alima iqabihi lan nglarakakene siksane Allah. Alladzi la yahtamulu kang ora bisa nanggung zikrahu ing ngeleng-ngeleng siksa apa al-qulubu pira-pira ati. Jadi kamu ingat dari sisi yang lain, kamu ingat keagungan Allah, ingat wibawanya Allah, betapa berat murkanya, sehingga kalau ditimpakan kepada langit dan bumi akan rontok. Kemudian kamu ingat betapa lalainya dirimu, betapa banyak dosamu, betapa begedutnya kamu. Sedangkan Allah itu tindakan-tindakan Allah sangat rumit. Kita tidak tahu kapan Allah berkehendak untuk mengampuni kita atau menyiapkan atau apa namanya ngelulu, ya, menjerumuskan kita tidak tahu. Karena Allah sendiri yang pengetahuannya meliputi segala sesuatu, dan Allah mengetahui segala cacat, mengetahui segala hal yang samar. Kemudian kamu juga mengingat-ingat janji-janji Allah dan pahala-pahala yang dijanjikan oleh Allah, yang angan-anganmu tidak akan mampu
mencapainya. Dan kamu juga mengingat-ingat beratnya ancaman Allah, betapa menyakitkannya siksa Allah, yang hati tidak akan kuat untuk mengingatnya saja tidak kuat hati. Tarotan yang dalam siji waktu tanduru nyawang sira ila fadli maring keutamaane Allah, keburahatian Allah, wa tarotan yang dalam waktu liyane tanduru nyawang sira ila adzabihi maring siksane Allah, wa tarotan yang dalam siji mangsa tanduru nyawang sira ila ra'fatihi maring welase Allah wa rahmati lan ya welase Allah, wa taratan dalam wektu liyane tanduru nyang sira ila nafsi kamaring awak dhewe ira fi jafawatika yang dalam pira-pira wangkot ira ya begedut ira wajana yatika la wajana yatiha ya wajafawatiha lan pira-pira begedute nafsu wajana yatiha lan apa kriminile nafsu ya. Nafsu itu kriminal, banyak melakukan kesalahan, banyak melakukan pelanggaran. Ya, satu waktu kamu ingat kemurahatian Allah dan di waktu yang lain kamu ingat adabnya Allah. Satu waktu kamu memandang kasih sayang Allah, terus di waktu lain kamu menyadari, kamu melihat dirimu sendiri, nafsumu yang begedut dan banyak melakukan kesalahan. Nah, faida fa'alta mongko nalekane nglakoni sira melakukan semua itu ada mongko nekake bika kelawan sira apa jami'u zalika mengkono sekabehane mengkono-mengkono mazkur ilal khaufi maring khauf wa raja'a lan raja'. Kalau semua itu kamu lakukan, zikir-zikir tadi itu, maka semua itu akan membawamu kepada khauf dan roja. Wa kuntalan ono sapa sira kot salakta, teman-teman wis nempuh sira as-sabila ing dalan asyari'a kang gedhe, dalan gedhe maksudnya. Al-qasda kang sedengan, kang tengah-tengah, al-qasda kang tengah-tengah. Wa adal talan nengah sira anil janibaini saking iringan loro al muhlika ini kang binasaake karone yaiku al amni ngrasa aman wal ya'si lan putus asa wala tatihu lan ora bingung sira fihi ma ing dalem roja lan khauf ma'at ta'ihina sertane wong-wong kang bingung wala tahlikulan ora binasa sira ma'al halikina sertane wong-wong kang binasa. Ya, maka itu berarti kamu sudah menempuh jalan tengah dan kamu mempertahankan berada di tengah antara dua sisi yang berbahaya, yaitu sisi rasa aman dan sisi putus asa. Kamu tidak lagi bingung tentang rojak dan khauf dan tidak akan celaka. Wa syaribta lan ngombe sira asyaraba ing omben-omben al mamzuja kang den campur al adla kang sedengan. Kamu minum minuman yang merupakan campuran antara rojak dan khauf. Minuman yang moderat. Lagi minuman yang moderat, macane moderat ning kene iki. Fala tahliku mongko ora binasa sira biru dadi rojai sebab ademe rojak asirfi kang murni wala bikhararatil khaufi lan ora nek sebab panase khauf as-sirfi kang murni. Jadi minuman ya yang tidak terlalu panas dan tidak terlalu dingin. Karena campuran antara dinginnya rojak dan panasnya khauf. Kalau terlalu dingin niku lidu untu. Nek kepanasan gaber-gaber. Ya.
sedengan. Nah, wa ka'anna lan kaya sedune ingsun bika kelawan sira iku kot wasol ta. Teman-teman wis tumeka sira ilal maksudi maring tujuan ghaniman hale jarah. Ya, wa syufita lan den tambani sira minal illataini saking penyakit loro, yaiku penyakit aman lan penyakit rasa aman lan putus asa. Saliman hale slamet. Wa wajadta lan nemu sira wa wajadta lan nemu sira an nafsa ing nafsu iku qadim ba'asat teman-teman bangkit gemreka apa nafsu li taati maring taat. Wadanat lan tunduk apa nafsu fil khidmati ing dalem khidmah lailan ing dalem wayah wong ing dalem wengi wa naharon lan rina min ghairi fatratin kelan tanpa selo tanpa senggang wala ghaflatin lan ora nek pepeko lalai ya wis tanapta lan nginggati sira al ma'asya ing sakabehane maksiat wal makhazya lan sakabehane kehinaan wajartaha lan jutak sira ing maksiat ing maksiat bimarroten kelawan babar pisan ya. Nah maka kamu sudah sampai dengan demikian tampaknya kamu sudah sampai kepada tujuan dan mengambil manfaat dari semua penjelasan di atas dan kamu berarti sudah disembuhkan, diobati dari dua penyakit yaitu penyakit rasa aman dan penyakit putus asa. Kamu selamat dan menemukan nafsumu bangkit untuk melakukan taat dan tunduk di dalam khidmah malam dan siang dan malam tanpa ada senggang dan tanpa lalai, dan engkau menghindari maksiat dan menjutaknya sama sekali. Jutak itu tegese ya, apa? Bahasa Indonesia jutak itu. Mbok kuno jutak. Menjutaknya itu tidak mau apa? Tidak mau berhubungan lagi dengan maksiat penjutak. Kita bahasa Indonesia mendiamkan ora pate. Sing pas yo jutak iku sebaiknya di Indonesia kan aja. Janganlah menjutak orang. Soalnya angel golek makna nuansa yang pas itu kalau ndak menjutak. Kama qala kaya barang kala kang ngendika sapa Naufun al-Bikali. Nauf al-Bikali ini salah seorang perawi hadis ya. Piye ngendikane Nauf al-Bikali? Inna Naufan sedune Nauf dirinya sendiri, dia mengatakan tentang dirinya sendiri. Inna Naufan sedune Nauf idza dzakara nalikan eling sapa Nauf al-jannata ing swarga tola mongko dadi suwe apa sauquhu kangene Nauf wa idza dzakara nalikan eling sapa Nauf annara ing neraka tara moko mabur apa naumuhu turune Nauf, tidak bisa tidur. Nauf itu kalau ingat surga, dia menjadi kangen sekali, menjadi kepingin sekali. Dan ketika mengingat neraka, dia tidak bisa tidur. Ya, nah kalau itu semua sudah, maka wasirta lan dadi sapa sira khina idin ing dalem nalika iku, dadi iku minal asfiyai setengah saing wong-wong pilihan. Al khawasi kang khusus-khusus, al abidina kang padha ibadah, alladzina yaiku wong-wong wasofahum kang nyipati ing alladzina sapa Allah taala biqauli kelan dawe Allah ya innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Dawe Gusti Allah naum sedune wong-wong iku mau wa asfiya al khawas al abidin
iku yusariuna padha bersegera padha age-age sapa wong-wong fil khairati ing dalem nglakoni pira-pira kebagusan wa tauna lan padha ndonga sapa wong-wong ing ingsun Allah ragaban kelawan demen waraban lan wedi wa kan lan ana sapa wong-wong lana maring ingsun Allah iku khosyiina padha khusuk kabeh. Mereka itu orang-orang khusus, orang-orang pilihan itu adalah orang-orang yang bersegera melakukan kebaikan-kebaikan dan berdoa kepada Allah dengan rasa cinta sekaligus takut. Rogoban warahaban. Cinta sekaligus takut. Dan mereka adalah orang-orang yang khusyuk kepada Allah. Khusyuk itu artinya tunduk. Wa kuntalan ana sira iku qad khalafta teman-teman wis ninggal sira hadil aqabata ikilah aqabah al khatirata kang watiri waraaka ing dalam buri ira bi idznillah taala kelawan idine Allah taala wa husni taufiqihi lan baguse pitulungane Allah. Berarti kamu sudah melampaui aqabah ini dengan izin Allah. Kalau sudah begitu loh ya kalau sudah kamu amalkan semua ini nek durung ya durung. Fakam mongko pira wae laka iku tetep kedue sira bin halawatin utawi rasa manis wa sufyatin lan kejernian fid dunya ing dalam dunya. Berapa banyak rasa manis dan kejernian yang kamu rasakan di dunia ini. Wa kam lan iku pira wae laka tetep kedue sira min dhukhrin utawi simpenan karimin kang mulya wa ajrin lan ganjaran azimin kang agung fil uqba dalam akhirat. Berapa banyak simpanan yang mulia dan pahala yang agung bagimu di akhirat nanti. Wallahu ta'ala Gusti Allah subhanahu wa ta'ala iku mas'ulun den suwuni zat kang den suwuni ayyumiddaka ing yen to biyantu sapa nulungi sapa Allah ing sira wa iyana lan ingsun Imam Ghazali bi husni taufiqihi lan bagusi pitulungane Allah wa tasdidihi lan gawe benere Allah wa Allah menjadikan tindakan kita ini benar wa inna ustune Allah iku arhamur rahimina paling welase wong kang welas wa ajwadul ajwadina lan paling lomane wong kang lomo wala haula ora ana daya iku maujud wala quwata lan ora ana kekuatan iku maujud illa billahil aliyyil azimi kejaba kelawan pitulungane Allah kang mau luhur tur maha agung. Al babus sadisu